Ngeterne galon, Kang. Oh iya, dek kene wae. Piro, Kang? 5.000 ae, Kang. Oh, suwun ya, Kang. Waduh-waduh, Kang. Nggih. Weh, wong bar bodo dilalah kok ya nek derepan ngono lho. Kena nggo nyarutang kaos kotang. Oh iya. Lagi geblokan iki kok nek ora ditutupi kok gak ilang. Tak tutupane dhisik ae. Wes, tak rono dhisik ae. Cek rodok mending. Kena nggo sesuk neh iki. Lotong. Kutangan jajan cek kurang 400. Bah, gek kapan iso nyarutang iki? Lho. Lha kae munyuk kae kok ya mubeng ae to. Beh. Sananu golek utangan kae bocah kae. Delok rupane to ya ngono. Wong bar bodo jelas mumet iki bocah kae. Blah. Blah. Kowe iki ngopo kok ketrenggiling ngono kuwi malahan? Arep opek sere iki lho, Lat. Arep masak iwak lele. Oh, iya sip nek numblah. Aku ya pas perih. Lah iki mau kowe kon ndi to, Lat? Enek kerjaan ora mbloh. Oke kan. Wis mesti wis gur kuwi ae. Nek ra nyilih dhuwit, tekok gawean, njaluk madang. Ora enek, Lot. Iki lho wis kabeh tak buwarong kabeh. Lah kae kok jek enek pari merusuh, mbloh. Mbok bage ana to, mbloh? Kae ngono rodok bosok bar kelep dek iki. Ayo kono. Lah kae bekase nek geblokan pari kaya nek wong bawon to, mbloh. Oh alah, sing bentuke ngene kae to. Kae iki omah Dara. Ya wis tak golek gayan liyane nek nu. Ya wis melok-melok ider banyu kono lho. Apa melok-melok ider galon karo gepeng. Ya wis nek nu. Mosok kae bosok. Gabah mruwi sih kuning-kuning iki. Nah. Wes kayak balik kono.
Halo, kowe nyandi, Peng? Bareng ngeterne galon yang mae pai. Enak apa, Mblo? Enek gawean gek lokasine sik uwombo. Parine mruwisi. Gelem ora kowe? Lah ya saking geleme to, Mblo. Lah gek kapan kuwi? Lebaran tahun ngarep. Ya saiki to. Beh, goblok men to kowe iki, Peng. Wis gek ndang tak enteni ning kene, nang omah ujung sing enek cete kuning blirit-blirit kuwi lho. Heeh. Golek gawean ning ndi ngene iki? Kok angel men. Lah awakmu arep nang endi to, Lot? Muter-muter golek gawean ora nemu, Peng. Lah ya tepak lah ngono. Wis ayo, melok aku. Akeh derepan. Nang ndi? Aku lho bar mubeng ora enek. Alah, ning omah kuwi lho. Wis, gek ayo. Beh. Oleh anak buah tenan aku. Ndelele gepeng ya gelem iki mau. Nek bola tok ragu-ragu aku. Kayane nek gepeng to merantasi tenan bocahe. Jelas iki, Lot. Omah paling ujung enek jelirite kuning. Loh, Peng. Alah, wis ayo gendang. Hargayan ora? Lah kae bocahe. Lah, tak gawane bola siji neh, bendang rampung. Waduh. Gepeng iki malah nggawa terenggiling kae. Peng. Parine iki do bosok. Do belum. Lah wong kene iki lho, dibel gombloh mergo parine mrusuh heram kok. Kowe iso omong bosok to, Lot. Wis gak ayo. Alah yong. Gepeng iki pancene goblok tenan kok. Lah nyawa kae wis tak usir malah digiawani rene neh. Wis gak ayo dilekasi. Bolot barang lho wis nggawa arit. Ya, Iki nek ngono panene diundur dhisik ya. Ya Lot ya, Peng. Tak opek sere dhisik masak iwak. Tenan topeng. Gomblo teke pedhot. Aku mau bar kok kene ora oleh melok derep. masa iya to, Lot? Gombloh mau lho. Nelpon aku ngomonge derepane cek wombo. Parine gek mrusuh heram iki. Wis ora usah diterusne karo gomblo. Gombloh iki berarti tukang ngapusi tenan kok, Lot. Domong yo. Aku nek kerja pusi gomblo wis gumoh. Ya wis nek no, milu aku wae, tak golekne kerjanan. Wes, gak ayo no, Pak. Walah. Padha pedhote trayokan. Remuk ngene iki. Gara-gara bolot iki. Kurang golek tambahan 200 sae.
rekasane Mbak mau ngene Pak ya malah entuk duit